Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo pembahasan tentang Al-Qur'anul Karim kita tambah malih. Wonten ing dalu punika panjenengan kula ajak sesarengan mirsani wonten ing surat Yasin ayatipun inggih punika ayat 13 terus ditambah 38 39 40. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ. Dan buatlah suatu perumpamaan bagi mereka, yaitu penduduk suatu negeri, ketika utusan-utusan datang kepada mereka. إِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا فَأَزَّزْنَا بِثَالِثٍ فَقَالُوا إِنَّا إِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ. Yaitu ketika kami mengutus kepada mereka 2 orang utusan, lalu mereka mendustakan keduanya, kemudian kami kuatkan dengan utusan yang ketiga. Maka ketika utusan itu berkata, sungguh kami adalah orang-orang yang diutus kepadamu. Mungguh arti maknawiyahipun ingkang saged kula lan panjenengan pendhet. Takbir tamsil inggih punika, dan buatlah suatu perumpamaan bagi mereka, yaitu penduduk suatu negeri, ketika utusan-utusan datang kepada mereka. Niki nggambaraken diri pribadi kula lan panjenengan sing diibaratake ashabal qaryah, yaitu penduduk suatu negeri. Ibaratnya jagat gumulung ya wujude raga, di dalam raga niki idh ja'al mursalun, yaiku akan dibuatkan utusan-utusan oleh Allah, yang mana utusan-utusan tersebut akan membantu menyukseskan perjalanan khususipun adalah ruhaniyah kita untuk bisa menuju kepada Allah. Mula dawuhipun idza arsalna ilaihim itsnain, ketika kami mengutus kepada mereka 2 orang utusan. 2 orang utusan. Niki nak tenggene jagat gumulung disebut rasa kalian ati. Wong dene mereka mendustakan keduanya, penduduk bumi, penduduk rogo sing disebut nafsu niki wau kok ingkar, tidak mempercayai dengan rasa dan hati. Kemudian kami kuatkan dengan utusan yang ketiga, yaitu berupa akal. Maka ketiga utusan itu berkata, akal pun juga didustakan, tidak dipercayai bahwa akal itu pun minangka utusanipun Allah. Sungguh kami adalah orang yang diutus kepadamu. Niki nggambarake awake dhewe. Ketika akal ati lan rasa mencoba untuk melaraskan, untuk menyatukan muwahhid dengan cara zikrullah, zikir. Ketika akal pikiran sing cedhek karo unsur
raga. Mergo akal niki manggeni wonten ing alam amsal, sedangkan raga wonten ing alam ajsam. Lah nek secara logika, secara akal kemawon penduduk raga niku tidak mempercayai adanya Allah, ketauhidan nauhitake terhadap Allah, apa meh kok sing sak nduwure akal rupa ati sing sipate gaib, rasa sing sipate gaib, apa meneh kok iku sangsaya oleh diingkari. Niki keadaane kula lan panjenengan sebagai seorang salik, sebagai seorang suluk. Coba ketika kula lan panjenengan zikir bil lisan, niki padha karo penduduk bumi, penduduk suatu negeri raga kula lan panjenengan do zikir, yaiku nggawa lambi piyambakipun niki wau mpun do seneng ngalap cukup. Mula ketika Allah mengutus berupa akal agar raga niki wau, agar jasad, agar penduduk bumi raga niki wau do nggadai himah kepengin ningkataken perjalanan utawa sulukipun saged mbiyantu, tapi kenyataane akal menika dipun tolak. Mergo dianggep iku ora padha kaya sing dikarepake nafsu. Coba niki nak dipun kembalikan kepada zikir. Umpama kula lan panjenengan mung ngandhalake mung mandeg wonten ing zikir kelawan lisan ilat cangkem, apa toh zikir bil lisan niki wau akan membias nurnya atau labet bekase zikir bil lisan niki wau bisa terlihat di dalam dan di luar diri kula lan panjenengan? Apa toh zikir bil lisan iki akan bisa merubah kenyamanan, kedamaian, ketenteraman penduduk bumi raga? Apa meneh penduduk bumi raga niki wau mau menerima lakuning kodrat lan iradahe Allah? Tetep niki tidak akan bisa diterima. Karena antarane alam ajsam kalian amsal, lesan kalian akal niki wau pun benten cara alamipun. Niki rak tenggene ayat niki lah intinipun, ayo nak Allah mawon welas karo asih marang awake dhewe diwujudake ananing akal, yo ananing ati, yo ananing rasa kanggo bantu ngelancarake nyuksesake anggenipun ruh kula menika balik wonten ing ngarsanipun Allah. Kok ora kula jenengan tanggapi kanthi positif dengan rasa syukur kita terhadap Allah? Apa toh mboten iman? Lemula kata-kata fakadzabuhuma, pendustaan terhadap dua utusan rupa ati lan rupa rasa. Ibarati ketika kula lan panjenengan zikir bil qalbi dengan nyebut Allah, napa malih zikir niku wau kok sampai pindah dari qalb menuju sir rasa? Apa toh tenggene raga kula lan panjenengan menika sing disebut ashabul qaryah, penduduk bumi raga niki wau do nampa do saged ngraosaken anane dua utusan yaiku qalb lan sir ketika
mengumandangkan kalimah-kalimah Ismul A'dham Allah sebagai tanda zikir imuti awak kula lan panjenengan dateng Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un. Lah nak kula lan panjenengan wis ilang penyakit kidip, nak kula lan panjenengan niku pun boten malih ingkar. Maksudnya ingkar niku berarti tidak bisa merasakan ladzat nikmate zikir bil qalbi bisiri bil akli, niku namanya adalah dusta. Mula nak sampai saat ini kula lan panjenengan ketika zikir bil qalbi kok dereng saged ngraosaken ladzatipun kanthi dzauq, kanthi rasa kula lan panjenengan niki nandhakake nak kula lan panjenengan tasih nggadahi sifat kidip goroh mendustakan adanya ati lan sir ketika zikir nyebut asmanipun Allah. Lah mula kula ngajak dateng panjenengan sedaya Yasin setiap saat diwaca, bahkan acara opo wae tidak terlepas dari Yasin. Tapi kenapa ayat ke-13 ke-14 niki wau kok dereng saged ngowahi dateng tatanan ati batin kula lan panjenengan? Kenapa ashabul qaryah penduduk bumi raga kula lan panjenengan kok dereng saged iman percaya dengan bukti kula lan panjenengan saged ngraosaken nikmatipun ladzatipun ati lan rasa ketika mengumandangkan Ismul A'dham Allah dengan zikir? Cobalah nak kang gini kula niku to isin maca surat Yasin, nak orang ngerti maknane artine terus ora iso nglakoni. Ya nak nalika kula jenengan tasih cilik ngoten niku seneng apal Yasin diwaca terus, nak wis tuwa ngeten iki kaya mbek mikir karo dirasa, ya Allah, sampai kapan sifat kekanak-kanakan kula niki tasih kandel wonten ing jiwa raga kula, ya Allah. Panjenengan maringi pribadi kula saged apal surat Yasin setiap saat diwiritake, bahkan wirid Yasin saged jenengan wujudake dadi warid, sehingga warid kala wau saged kula raosaken wonten ing kehidupan sehari-hari. Bahkan warid kala wau saged damel bantu dhateng sanak sedulur tangga teparo. Bahkan warid kala wau saged damel bantu rupa awujud ngobati penyakit, nglancarake rezeki lan sak panunggalane. Tapi kenapa duh Gusti, kangge urusan maknawiyah, kangge ndunungake isinipun surat Yasin, kula pribadi kok dereng saged, ya Allah. Jadi bahasa isin kalih Allah niku tepat. Pun ping pinten anggenipun kula lan panjenengan maca surat Yasin, tapi endi bukti dunungane sangka surat Yasin kala wau? Contohnya mawon ayat ke-13 dan 14 ketika ashabul qaryah yaiku penduduk bumi raga. Raga niki lho fisik jasad kula lan panjenengan niku nak tenggene surat Yasin disebut ashabul qaryah. Ketika ashabul qaryah bumi raga niku idja'al mursalun diparingi utawa ditekakake utusan yang memang benar-benar diutus oleh Allah berupa akal, pikiran, hati, sing terakhir adalah sir rupa rasa. Apa yang terjadi di dalam penduduk bumi raga kula lan panjenengan? Idh arsalna ilaihim itsnain, ketika rasolan ati niki wau dipun tumbuhake rumiyin, fakadzabu, malah awak kula lan panjenengan niki do ingkar. Fa'azzazna bitsalitsin, ora mung niku tok Allah saking welase
Ya memperkuat dengan mendatangkan utusan yang ketiga berupa akal pikiran. Mbok menawa ashabul qaryah penduduk bumi kula lan panjenengan iku purun sadar, akhiripun kula lan panjenengan purun balik wonten ing sangkan paraning dumadi yaiku Allah. Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un. Tapi kenyataane napa? Tetep penduduk bumi niki wau tasih enak-enakan, bermesra-mesraan dengan nikmatipun duniawi. Ternyata ketiga utusan niki wau diabaikan oleh diri penduduk bumi kula lan panjenengan. Nyatane pundi? Akal pikiran dak berfungsi, ati ra berfungsi, sir kula jenengan ora berfungsi. Kula lan panjenengan malah sibuk enak-enakan tamattu dengan duniawi. Napa kula jenengan tidak pernah berpikir sejauh niki? Wahai para sedulur, mana bukti bacaan Yasin panjenengan sing setiap saat jenengan waos? Kenapa kula jenengan sibuk maca lafale, melupakan kalam qadime? Apakah iki sing disebut membaca Al-Qur'an, membaca kalam qadim, membaca pesan langit yang tersirat di dalam lafal-lafal Al-Qur'anul Karim? Nak kula lan panjenengan kok memang empun hening bening rohaniyahipun tetap ketika kula lan panjenengan membaca ayat nopo kemawon akan tersirat di dalam ruh yang suci niki. Kalam qadim, pesan langit, madluliyah maknawiyahipun napa sing kula lan panjenengan waos. Dia dicontohake gawe gampang kaya surat Yasin ayat 13-14. Lah nak kula lan panjenengan niki wau empun ngertos, empun paham. Iya terusane ayat 15 niki, qalu ma antum illa basyarum mithluna wa ma anzal rahman min syai' in antum illa takdzibun. Mereka penduduk negeri Rogo Jasad kula lan panjenengan malah do ngomong dewi, kamu ini wahai akal pikiran ati lan rasa hanyalah basyarun, hanyalah makhluk seperti kami. Dan Allah yang Maha Pengasih tidak menurunkan sesuatu apapun. Kamu hanyalah pendusta belaka. Dadi onone akal pikiran ati kalian, rasa sing ana ning ngene awak kula lan panjenengan niki selama niki kula jenengan dustakan. Napa kula jenengan nate mengimani nek akal pikiran ati rasa iku minangka Rasulullah, utusanipun Allah sing bakal bantu bimbing didik dateng kawontenanipun sedaya penduduk bumi Rogo kula lan panjenengan sehingga bisa kembali wonten ing ngarsanipun Allah zat kang maha suci. Bukankah selama niki nyuwun sewu akal pikiran kula jenengan minangka utusane Allah malah didolimi? Bukti dari kedoliman kita terhadap utusane Allah sing disebut ning niki fa'azzazna bisalisin, yaiku utusan yang ketiga itu adalah akal pikiran kula jenengan dipaksa untuk menuruti karping nafsu. Pikiran dipenekutu kon mikir bab masalah duniawi. Apa wae sing dingeti sing dirungu piye supaya iso ngasilake materi utawa duit. Itulah tanda bukti nek awake dhewe selama niki mendzalimi dateng utusan ketiga berupa akal pikiran kula lan panjenengan. Tidakkah kula lan panjenengan sadar wahai jamaah PCT rencang-rencang bolo-bolo sedaya, kapan anggenipun kula lan panjenengan tobat? Ayo do isin karo Allah, ya Allah. Nggih Gusti, akal kula selama niki memang tak peksa.
tak kon nuruti kareping nafsuku. Sampai akhirnya akal iku mau cara bahasa syariat sarape do nglokor akhirnya do ngelu. Guru-guru nopo? Guru-guru tekanan dari nafsu. Mboten namung niku tok, utusan yang kedua berupa ati. Ati niki pun juga sama, dipeksa kanggo nopo? Ya iku kanggo nuruti apa sing dadi kesenengane nafsu. Bukan hanya ati, rasa pun juga seperti itu. Kon ngrasakake kahanane donya, ora nuju ning ngene Allah, tapi kon ngrasakake nak iku memang anane makhluk. Dadi akal, pikiran, ati, rasa sing kudu digawe alat munggah menuju kepada Allah. Malah ketika utusan niki dipenjara, malah diperbudak oleh nafsu, kon nuruti apa sing dadi kesenengane nafsu. Padahal nyuwun sewu, akal, pikiran, ati, rasa iku lir kadya kaya srengenge bulan lan lintang. Lenak matahari, bulan dan lintang niki tidak bisa memberi penerangan nur cahaya kepada penduduk bumi rogo. Apa gunane ketika nur cahaya sing wujud rasa ati, pikiran utawa matahari, rembulan lan lintang niki lho wujud dari kedoliman kula lan panjenengan. Ternyata ketidakfahaman, ketidaktahuan kula lan panjenengan, kefakiran tentang ilmu maknawiyai Al-Quran benar membuat kita jadi kufur. Kadal fakru ayyakuna kufra. Kefakiran kula jenengan terhadap ilmu dunungan Al-Quran ternyata ndadekake awake dhewe kafir, tertutup dari kebenaran yang sejati. Lah mula nggih niki masih ada waktu, masih ada kesempatan kangge kula lan panjenengan untuk membenahi diri. Kapan malih nak mboten sakniki, sebab tekaning pati niku mboten saged diprediksi. Nak pun awake dhewe pun ninggal dunya utawa mati kan pun mboten wonten kesempatan malih. Ketika ruh jiwa niki pun pisah kalian raga, sudah tidak bisa diberi waktu atau peluang kesempatan dening Allah kangge mempelajari niki. Lah mumpung kula jenengan tasih diparingi bagas waras sehat, ayo bareng-bareng awake dhewe melakukan riyadhah mujahadah, ndunungake apa kabeh sing tersimpan di dalam kitab suci Al-Qur'anul Karim. Jadi intinipun para hadirin wal hadirat, ketika utusan telu niki ngajak munggah, ngajak mulih wonten ing ngarsanipun Dat Kang Maha Suci, mula monggo niki do dituruti. Ibarate penduduk bumi raga kula lan panjenengan sing disebut nafas, ketika diajak untuk zikir, ayo gunakno zauk, yo iku rasa sing ana ning nggone raga nafas niki wau kangge ngraosaken nama yang disebut, musamma yang ada di nama niki wau, sampai akhirnya diri kula lan panjenengan niki wau saged manggi dateng sang pemilik nama. Ayo zikir kula lan panjenengan niki wau dipun pindah dari lesan bil akli menuju bil qalb. Ketika ati niki wau nyuwun sewu cara bahasane, ketika kula jenengan belajar zikir, ayo nafas raga niku mau diajak bareng
penduduk bumi semua dari ujung rambut sampai ujung kaki niki sareng-sareng diajak zikir imut datang Allah. Ayo dikenalake datang anane Allah. Ayo awake dhewe do mulang muruk datang penduduk bumi raga datang kawontenanipun Allah. Nak ten gene dunia tasawuf niku dipun simbolaken bahwa anane Allah niku anane napas, mergo anane napas iku nandhakake anane urip. Berarti ayo goleki ngerteni marang uripe dhewe-dhewe. Urip sing ana ning jerone awake kula jenengan, urip sing ana ten gene wujuding penduduk raga kula lan panjenengan iki ayo digoleki dipadosi. Sehingga nak kula lan panjenengan pun kepanggih kalian urip yo nyatane Allah Al-Hayyu. Mula kula lan panjenengan bakal sanget muwahhid manunggal kepanggih likok ketemu usul kepanggih kalian Allah. Tapi nak kula lan panjenengan dereng saged ngumanggihaken uripe dhewe. Mula akhire napa? Ashabul qaryah, penduduk bumi kula lan panjenengan akan mengalami penderitaan selama-lamanya. Bahkan raga niki akan ditolak oleh 4 anasir, yaitu bumi, air, angin dan matahari. Mergo napa? Ketika masa hidupnya belum suci ning raga ketika dia bertemu dengan alif lam lam ha, bertemu dengan dat sifat asma dan af'al. Mula sepidah malih para hadirin wal hadirat, jangan sia-siakan kesempatan niki. Raga asale suci kudu balik suci. Ruh kula jenengan asale suci kudu balik ning ngene kesucian. Sudah lama kula jenengan mengotori raga niki. Sudah lama kula jenengan ngotori ruh niki. Kapan malih nak boten sakniki? Kesempatan ingkang dipun paringaken dening Allah dhateng kula lan panjenengan pun kathah. Apa toh yo termasuk kesempatan niki badhe kula lan panjenengan sia-siaaken malih? Dadi nyuwun sewu. Apa toh keterangan sing kula terangake saat niki boten saged mengetuk pintu batine panjenengan. Apa toh penduduk bumi ragane jenengan ketika mendengar keterangan niki tidak tersentuh sama sekali? Berarti nak boten enten sentuhan sama sekali iku nandhakake penduduk bumi ragane panjenengan iku adalah mati. Nak mati nggih pun percuma duwe akal pikiran ati kalian rasa, tetap itu tidak akan bisa membantu memulangkan diri kepada Dia sang pemilik nama Allah. Jadi sepindah malih para hadirin wal hadirat, dunia torekoh mengatakan, ayo nak awakmu kepengin goleki Allah, ketemu kali Allah, ojo kok goleki di luar diri. Para leluhur pun maringi pemahaman, ayo iki wis wayahe curiga manjing warangka, ya warangka manjing curiga. Awake dhewe wis wayahe masuk ke dalam alif lam lam ha. Ayo manjing ana ing saklebete al-batin. Iki wis wayahe kris mlebu ana ing wadah. Ayo awake dhewe masuk ke dalam naunganipun Allah. Ayo kita kenali, ayo kita temui mana Tuhan, mana Allah sing kudu kula jenengan tuhanake. Kita cari terus sampai akhir kula lan panjenengan menemukan Tuhan yang seharusnya kita tuhankan. Mula perjalanan niki adalah perjalanan masuk ke dalam diri, karena kemanapun kula lan panjenengan melangkahkan kaki, di situ kula jenengan tidak akan menemukan
Tuhan yang sejati. Karena Tuhan yang sejati ada dalam diri kula lan panjenengan. Mula ayo tirulah ashabul kahfi, masuk ke dalam diri. Ayo bukno kabeh, mlebu kabeh ana ing naungane Allah. Nanti ketika kita sudah masuk, pasti kita akan melihat dengan mata pikir, mata akal, mata ati lan mata rasa. Karena di situ alamnya berbeda-beda alias tidak sama. Para hadirin wal hadirat, berbicara tentang dzikir, bukankah para leluhur, para alim ulama pun maringi pinten-pinten metode utawa cara? Salah sijine cara, ayo nak awakmu kepengin dan iso cepet menjiwai dzikir, ayo deloken nafas, tanafas, anfas lan nufus sing ana ning gone awak kula lan panjenengan. Deloken ning ndi manggone nafas, tanafas, anfas lan nufus sing disebut ambegane kula lan panjenengan sing setiap detik mlebu lan metu niki. Mergo anane napas nunjukake anane urip, anane urip iku ya nunjukake anane Allah. Lah nek kula lan panjenengan mboten praktek secara nyata langsung pun teori mung ngrungokake tok, tetep panjenengan tidak akan mangertosi endi sing disebut nafas, sing disebut tanafas, sing disebut anfas, sing disebut nufus. Ning di manggone, ning di susoi angin sing manggon ana ing awak kula lan panjenengan, bahkan kula lan panjenengan tidak akan memahami, mengertosi hakikate Allah bersemayam di atas arsy. Arsy dhewe pun kula lan panjenengan tidak akan pernah bisa tahu. PR kula lan panjenengan iki tasih tebih para hadirin wal hadirat. Lah nek umpama kula jenengan kok pun saged dzikir, maksude dzikir bil qalb niku ngerti weruh mlebu karo metune napas, akhirnya dipancing dengan Allah sehingga ning ati muncul piyambak suara utawa ucapan Allah. Bahkan niki mangke ati bisa menjalar melalui detakan jantung dan paru-paru sehingga seluruh saraf, seluruh peredaran darah akan ikut zikir karena dikomando oleh ati. Lah nek ujung rambut, ujung kaki wis melu zikir kabeh, ayo kita pindah tenggene zikir bisir rasa. Ayo ilangono lafal Allah ketika sih manggon tenggene zikir bil qalb dan qalib yaiku kullal jasad. Nak ashabul qaryah niki wau pun padha zikir pindahan. Zikirmu ojo nggawa nama agung Allah. Mergone iki wis tekan utusan sing nomor 3 sing disebut sir utawa rasa. Berarti nak zikir kanthi rasa berarti wis ora ana wujude tulisan, ya wis ora ana lafal pengucap. Nak digawe gampang, umpama kula lan panjenengan niki wau membicarakan tentang makan, bukankah ketika kula lan panjenengan niki wau
mangan asem. Ketika asem wis dipangan ibaratnya dilek, sing ijeh iku adalah rasa kecute. Berarti wujute asem lan namane asem niki pun boten wonten malih. Sing ana iku adalah rasa kecut kemocere cangkem. Begitu juga dengan zikir sir rasa. Ketika awake dhewe wis manggon tenggene rasa, berarti wujude tulisan, ucapan, bayangan sing tenggene akal pikiran mpun boten wonten, mergo iki wis manggon tenggene zikir bisir. Wis ora ana nama tulisan Allah malih. Bisakah kula lan panjenengan ngungkap utawa kula jenengan saged nggambarake rasa kecut pada asem sing kula jenengan pangan kala wau? Boten saged. Begitu juga ketika kula jenengan zikir bisir. Zikir bisir niku nggih anane mung dirasakake kala-kala ngucap Allah, kala-kala ngucap kecute asem iki. Arang mergo wis manggon tenggene rasa. Padahal zikir rasa niki nembe zikir tenggene ruh. Latifatu ruh. Cara tenggene taroki tanazul kula jenengan nak nembe dugi tenggene zikir bisir, kula jenengan nembe manggen wonten ing alam ruh, dereng pindah wonten ing alam wahidiyah, napa malih wahdah, napa malih ahadiyah. Berarti nak kula jenengan pindah dari zikir bisir terus tenggene sir-sir niki wau, berarti sangsaya oleh lembut, wis ora ana rasa meneh. Anane iku mau ya sing duwe rasa sing disebut ingsun. Niki kula jenengan tasih dangu anggenipun melampah, mergo ketika kula jenengan zikir bisir nembe tenggene alam ruh. Niki ilmu kabeh jenengan tetep bingung. Nak boten ngaji laku. Nak ngaji laku tetep jenengan insyaallah diparingi ngerti. Alame manggone ten pundi? Cara wujude nak digawe gambaran alam amsal niku pripun? Padahal akhir dari zikir kula lan panjenengan niku adalah ketemu kalian Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un. Dadi sakwise aku iku ana alam sing disebut alladzi laisa kamitslihi syai'un. Itulah alamat akhir kanggene kula lan panjenengan ashabul qaryah. Lah nak dzikir bil qalbi mawon kula jenengan dereng saged, kapan tekan kono? Masih umure kula jenengan entek tetep kula jenengan dereng saged dugi. Nyuwun sewu para hadirin wal hadirat. Ayat sing tenggene surat Yasin menika bener-bener maringi pemahaman pangertosan dhateng kula lan panjenengan bilih. Ternyata utusan sing bantu kula jenengan saged dzikir imut, bantu memulangkan diri kula jenengan datang Allah selama niki, ternyata kula jenengan dolimi. Buktine akal pikiran ati rasa boten nate diajak zikir ingkang estu, malah mung sakdermo digawe pelampiasan hawa nafsu. Dan melalui pertemuan demi pertemuan malam Rebu, kula selalu maringi penyemangat datang panjenengan. Kula suwunaken datang Allah, ya Allah, ayat pundi
sing panjenengan paringaken dhateng kula ingkang badhe kula sampai akan datang sedaya jamaah Gusti. Kersane jamaah menika estu saged semangat gumregah ndang-ndang belajar parek dhateng panjenengan Gusti. Ya dalu niki tumibane surat Yasin ayat 13, 14 dan 15. Lah nek kula jenengan pun mireng kados mekaten terus pripun respone kula jenengan? Apa to ya meneng wae nggo bar terus bar ngoten? Mboten. Ayo. Jangan lama-lama kula jenengan mendolimi 3 utusan niki wau. Cara bahasane ruh napa rasa ati kalian akal niki asline kan wujude malaikat, wujude nur utawa cahaya. Ketiga-tiganya ini perwujudan dari asma Allah. Berarti secara tidak langsung awake dhewe selama niki telah berbuat dolim terhadap Allah. Mergo keutusan ini minangka tajalli pengejauhan tahan dari nama-nama agung Allah. Semanten ugi para hadirin wal hadirat wonten ing surat Yasin malih ayat 37, 38, 39 disebutkan wa ayatul lahumul lail naslahu minhun nahar fa idahum mudlimun wasyamsu tajri mustaqarran laha dzalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazil hatta adakal urujunil qadim lasyamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar wal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Surat Yasin 37 sampai 40. Dan suatu tanda kebesaran Allah bagi mereka adalah malam kami tinggalkan, kami hilangkan, diganti dengan siang. Dari malam itu maka seketika itu mereka berada dalam kegelapan. Arti maknawiyai wa ayatul lahumul lail naslahu minhun nahara fa idahum mudlimun. Coba saking welasi Allah dateng kula lan panjenengan, Allah sampai ndamel ayat jagat gumelar rupa wujude bengi, rupa wujude awan. Begitu juga di dalam diri kula lan panjenengan juga ada lail, juga ada nahar yang setiap saat selalu silih berganti. Bagi mereka adalah malam, kami tanggalkan siang. Dari malam itu maka seketika itu mereka berada dalam kegelapan. Ketika malam diganti dengan siang dan siang diganti dengan malam, berarti suasana yang ada di dalam hati batin kula lan panjenengan akan mengikuti dua suasana tersebut. Nak bengi diganti siang, dadine padang. Nak awan nahar diganti dengan lail bengi, dadine peteng. Coba umpama rasa, umpama srengenge sing diibaratake sir yang ada di dalam diri kula lan panjenengan niki wau kok surut ateges napa? Surup ana ing maghrib, ana ing jagat wetan. Bukankah akan berganti dengan malam? Mula nek anggere ana menungsa urip kok ora iso nggunakake sir rasane kanggo ngrasakake anane wujude Allah, ya iku nandhakake nek menungsa iku adalah faidahum mudlimun, selalu dalam keadaan gelap gulita. Coba
Kula lan panjenengan raosaken kehidupan kula lan panjenengan. Sing kula jenengan raosaken tenggene awak sing diarani ashabul qaryah, penduduk bumi raga kula lan panjenengan niki selama niki kan ngrasakake yang namanya resah gelisah, pontang-panting poyang paying ngelulan sak panunggalane iku lho nandhakake suasana malam telah datang mergo wayah awan rahina sing disimbulake sir utawa rasa niki wau mpun mlebet ana ing maghrib nggon sumurupe. Mula pitakone berarti nak aku yahono yene ngrasakake bingung ning aku di orang ngerti penyebabnya kenapa aku bingung. Aku ngrasakake resah gelisah padahal zikir maca Quran Yasin bendina tak waca salat bendina tapi rasa resah gelisah kabeh sing dirasakake ten ngene ashabul qaryah berarti jawabane ning nggone siji mergo ashabul qaryah penduduk bumi niki wau tidak pernah menggunakan zikir kanthi sir ya iku nggunakake rasa kangge ngrasakake anane wujude Allah. Nak kula jenengan pun mandeg jeglek ten nggone zikir bilisan tok tetep kula lan panjenengan tidak akan bisa merubah suasana sing kula jenengan raosaken selama niki. Ayatnya pun jelas kok wa ayatul lahumul lail naslahu minhun nahar fa idahum mudlimun tetep dolim peteng dedet sing kula jenengan raosaken teng kene batin niki ya ora iso ilang mergo apa srengenge niku ora iso ketok misale kok ketok ketutupan mendung akhire ya peteng malih. Mula batas minim kula jenengan tenggene zona aman niku ketika zikir kula lan panjenengan pun dugi wonten ing zikir bisir ya iku wis ora ana sebutan Allah malih mergo apa kula jenengan pun saged ngrasakaken nggawa rasa maring rasa anane wujude Allah. Dadi kabeh rasa-rasa sing dirasakake iku mau wis iso dikumpulake dadi rasa anane Allah. Lah nek kula jenengan pun saged zikir bisir niki nandhakake sinar matahari mentari pagi sudah muncul di ufuk timur. Apa yang terjadi? Pasti jagat akan terang mergo diterangi oleh matahari. Berarti ashabul qaryah mendapatkan nur cahaya yang terang benderang. Kenapa sih kula lan panjenengan ndelok krungu keterangan iki kaya ora iso tersentuh ten kene batin iki. Saatos-atose watu umpama ditetesi banyu lambat laun tetep kok akan dekok. Mosok si ati kula lan panjenengan ben malam Rebu ditetesi banyu sing paling resik suci tahur ay tahirun mutahhir suci ternyocake kok ora iso deklong niku lho. Apa sing dadi penyebab niku? Ya niku Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dereng didunungake. Nak diwaca empun tapi dunungane niki lho. Mula kula ngajak dateng panjenengan, monggo nggih, monggo sareng-sareng kita mengakui bahwa diri kita ini dolim, diri kita ini masih gelap. Dadi nyuwun sewu para hadirin wal hadirat, nak ayate ngandhakake kaya ngaten iki wau. Siang diganti malam, malam diganti siang. Berarti nak siang diganti malam, berarti yang ada adalah kegelapan. Lah arti muzlimun gelap niki saged dimaknani ketika
ketika awake dhewe niki wau pun manggon ten gene alam kefanaan. Maksudnya kefanaan niku ketika nur sing muncul saking sir dzikir bisiri niki wau pun bloloki dateng mata batin kula jenengan, akhire awake dhewe niku wau pun juga akan manggon wonten ing alam fana. Alam fana niku meh kaya wayah bengi. Mula sing ana gelap, maksude gelap niku bisa menyimpan pinten-pinten perkara sing wujud. Ketika ada nur cahaya lampu, ketika lampune mati, cahayane mati, tetep perkara sing ketok tersimpan di dalam kegelapan. Berarti ketika awake dhewe manggon teng alam kefanaan, wujude kula lan panjenengan wujud wabeh perkara sing ketika kula jenengan manggon teng alam sadurunge fana ketok, ketika fana ditelan oleh gelap, ditelan oleh Allah. Luar biasa niki, yakin nak jenengan manggon ten gene alam-alam ngeten iki sing kula sebutake dari dulu. Kenikmatan tidak bisa diukur. Tenan jenengan mboten karasan ten donya. Alam niki alam yang penuh dengan kenikmatan. Wong alam pertemuan antara kawula lan Gusti kok. Wong dene jenengan kok sing kerasan ning donya niku rak salah jenengan. Nikmat estu. Ya semoga-moga mawon nggih. Semoga-moga mawon jenengan segera dipun paringi futuhiyah dening Allah, dibantu dening Gusti Allah sehingga jenengan bener-bener dipun panggihaken dhateng alam ingkang dipun bahas kados menaken. Salajengipun para hadirin wal hadirat. Wasyamsu tajri li mustaqarrin laha. Dzalika taqdirul azizil alim. Dan matahari berjalan di tempat peredarannya. Demikianlah ketetapan Allah yang maha perkasa lagi maha mengetahui. Syamsun nak cara tenggene awak kula jenengan niku lir kadya kaya sir. Rembulan niku kolep, lentang niku adalah pikiran. Lah nak lampu lentera niku ibaratnya adalah mata kepala. Ketika sir kula jenengan wasyamsu tajri li mustaqarrillah, ketika sir kula jenengan niki sudah aktif dzikiripun, yaiku rasa, gunakno rasa kanggo ngrasakake apa kabeh sing kok rasakake. Nak rasa-rasa kabeh iku mau adalah rasa anane wujude Allah. Mula ketika wasyamsu sir kula jenengan niku mustaqarrun tajri, wis iso mlaku dzikire sir li mustaqarrillah maring nggon tetepe sir niki lho aktif istiqomah. Nak sir kula jenengan pun saged berjalan mlaku dzikir istiqomah ana ing nggon tetepe sir niki, terusane ayat dzalika taqdirul azizil alim. Demikianlah ketetapan Allah yang maha perkasa lagi maha mengetahui. Berarti kula lan panjenengan akan bisa menerima lakuning kodrat irodai Allah. Setiap takdir, setiap kodrat yang mudun menimpa pada diri kula lan panjenengan, kula jenengan cepet-cepet iso ngrasakake nak iki mau kabeh rasa anane Allah. Lho niki lho wasyamsu tajri li mustaqarrillah. Ketika sir wis iso istiqomah anggenipun dzikir tanpa nama, tanpa sebutan, mung nggawa rasa tok, rasa anane Allah. Dzalika takdirul azizil alim. Takdir apa wae pengijuan tahane Allah sing model apa wae tetep kula lan panjenengan saged ngraosaken nak niku adalah anane Allah. Niki lho arti maknawiyahipun. Lah nek kula jenengan maca wasyamsu tajri mustaqarrillah ya srengenge sinten dhuwur nika.
Selamane nak kula jenengan ngono wae ora bakal mundhak. Ayo kita kaji di dalam diri. Mula ketika srengenge sinten langit dhuwur nika wis keluar dari ufuk timur, tetap penduduk bumi sing disebut ashabul qaryah akan merasakan beberapa manfaat. Tetap penduduk bumi akan roh iso bedakake ndi hak ndi batal. Akan merasakan kedamaian ora nalika wayah peteng. Fungsi srengenge iso ndadekake padanging jagat. Iso garingake perkara sing teles dadi garing lan sak panunggalane. Begitu juga ketika ashabul qaryah penduduk bumi raga kula lan panjenengan kedatangan srengenge wis muncul tepat tenggene sebelah wetan. Apa yang akan dirasakan oleh penduduk bumi raga? Ya sama, yuk iku akan merasakan kedamaian. Mergane apa kok damai? Dzalika taqdirul azizil alim. Mergane wis iso nampa nak takdir kabeh sing lumaku ning awak iki mau kabeh. Mergo nunjukake anane Allah. Mula tidak ada yang namanya resah, gelisah, bingung. Bagaimana bingung? Wis reti kok. Aku dikai rasa ngene, yuk iku nandhakake rasa anane Allah. Mula kehidupan ini tidak ada yang salah. Salah ketika sir niki wau dereng saged didamel zikir. Awake dhewe peteng dedet salah jalan, salah jalur, nabrak naruk. Mergo di dunia ini tidak ada matahari. Akhirnya mata kepala kula jenengan tidak bisa melihat. Begitu juga ketika sir kula jenengan dereng aktif kangge zikir, tetep moto lahir batin pikir moto ati niki wau tidak bisa kita gunakan untuk melihat kenyataan Allah wonten ing diri kula lan panjenengan. Ayo do sadar nggih. Do sadar niki ayate Allah maringi pemahaman dhateng kula lan panjenengan. Semanten ugi ayo buktekno rasa cinta kasih kula jenengan dhateng garwa, dhateng putra. Ayo garwa putra kula jenengan dididik tentang bab masalah zikir. Ayo dikenalake dengan utusan telu srengenge iya bulan iya lintang. Apa toh kula jenengan tegel nyiksa anak bojo? Apa toh kula jenengan tega anak bojo kula jenengan bodoh jahil dengan permasalahan tentang zikir, tentang ayat-ayat tenggene surat Yasin iki? Otomatis rak boten to. Mula monggo buktekno kasih sayang cinta kula jenengan dhateng garwa putra dengan dididik tentang sangkan paraning dumadi. Salajengipun para hadirin wal hadirat, wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal urjunil qadim. Dan telah kami tetapkan tempat peredaran bagi bulan, sehingga setelah ia sampai ke tempat peredaran yang terakhir, kembalilah ia seperti bentuk tandan yang tua. Begitu juga dengan bulan yang ada di dalam jagat gumulung kula lan panjenengan. Ketika rembulan hati niki dibuat untuk dzikir bil qalb, awal-awale cara jagat gumelar sing jenengane bulan iku tetep tanggal 1 cilik, tanggal 2 tambah gede
15, 16, 14, 17 bentar. Tapi engko nak wis tekan 20, 28, 29, 30 balik ten gene cilik malih. Iki maulah simbol dari dzikir bil qalb. Dzikir bil qalb awal-awal ini ku nggih ngeten iki wau, bleret. Ati dilatih, ayo golek ana sik nafas mlebu metune sing ning irum. Nak wis ketemu ayo bareng ana pancingan nganggo dzikir Allah Allah Allah. Terus awal-awalnya bleret cilik, suwe dengan istiqomah, akhirnya gede blunder kleker. Ning Allah menghendaki nak wis tanggal 15 blunder kleker, ayo pindah isaroi 16, 17, 18, 19, 20, 30 bulane kalong cilik. Mergo napa? Mergo Allah menghendaki dzikir bil qalbimu iku pindahan ning nggone dzikir bisir. Bolak-balik ayo srengenge iki lho yang menentukan peredaran tenggene galaksi bumi. Bukankah semua planet termasuk bumi, bulan niku wau tunduk patuh tenggene matahari? Semanten ugi yang menentukan suasana ashabul qaryah di dalam diri kula lan panjenengan itu adalah matahari sir. Mula ketika sir kula jenengan dibuat untuk dzikir, tetap ashabul qaryah suasana penduduk bumi kula lan panjenengan akan merasakan kedamaian yang abadi, kebahagiaan yang sejati. Mergo niki sing dikarepake Allah terhadap umat, terhadap kawulanipun. Lajeng ayat salajengipun lasyamsu yambaghi laha an tudrikal qamar wal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Tidaklah mungkin bagi matahari mengejar bulan dan malam pun tidak dapat mendahului siang. Masing-masing beredar pada garis edarnya. Niki lho. Jelas ning ayat niki diterangake bulan ambek srengenge iku tidak akan bisa bersama-sama. Bulan ketika kumpul dengan srengenge tetap bulan iku wau tak berfungsi. Siang tidak akan bisa berjalan seiring dengan malam. Maksudnya pripun? Dzikir bil qalbi dengan bisiri niku tidak bisa beriringan. Mula dzikir bil qalbi ya bil qalbi, bisiri ya siri. Ketika dzikir bil qalbi berarti sirine dereng. Nak wis bisiri tetep bil qalbi ini iku mau non aktif. Tidak bisa. Ten Quran iki pun jelas la syamsu yang bagilah an tudrikal qamar wal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Dzikir bisir bil qalbi niku tidak bisa seiring sejalan. Ora mungkin sir gelem ngucap Allah Allah mboten. Ora mungkin awake dhewe ketika mangan lombok sing rasane pedes, ketika lomboke wis ilang, ketika wujute lombok, ketika namane lombok niku wis ilang, rasa kok gelem ngrasakake wujute lombok nama? Tidak mungkin. Rasa ya rasa. Semanten ugi ketika dzikir bisir niku nggih ngoten. Ketika dzikir bisir sing anane mung ngrasakake anane Allah, tidak mungkin sir niku wau gelem ngucap Allah Allah mboten. Karena itu bukan alamnya. Niku pun dadi kodrat takdiripun Gusti Allah.
Lah nek kula lan panjenengan niki mumpun ngertos kenyataan kaya ngaten niki wau, ayo gerek ndulungake mbuktekake praktekake ana ing salebetipun diri kula lan panjenengan supaya ashabul qaryah penduduk bumi raga kula lan panjenengan niki akan mengalami hidup yang sempurna. Sempurnane raga iku mau ya sempurnane ruh, sempurnane sir. Lah nak nyuwun sewu cara bahasane ten ngene donya, sumber nur cahaya itu adalah matahari. Donya iku ya mentok ten ngene matahari. Niki nandhakake bahwa wahidiyah, wahdah dan ahadiyah niki memang tidak bisa dibuat percontohan. Mula zikir dengan siru-siri, khafi dan akhfa niku wau tidak ada amsal, tidak ada contoh. Tenggene Quran pun mandek, tenggene syamsun, tenggene rasa. Rasa ning rasa khafi lan akhfa niku wau kula lan panjenengan piyambak sing bakal diparingi Allah. Mergo niku sifatnya adalah rahasia ning rahasia. Mula nak kula lan panjenengan gade kepinginan niat, ayo ampun tah ampun, ayo aja suwi-suwi, rasa kakeng mikir, ayo lepaskan pikirane panjenengan sing marai ruwet, ayo tunduk patuhlah kepada takdirul azizil alim, takdiri Allah. Kula jenengan niki asline mboten penduduk bumi, kula jenengan asline ananiah, kula jenengan asline adalah penduduk alladzi laisa kamitslihi syai'un. Yes, muga-muga mawon nggih kanthi keterangan niki kula lan panjenengan dipun buka atine, dipun paringi kesadaran, dipun paringi maunah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun kula pungkasi acara sesi kedua niki kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.